Buta kolor. Kepiye buta cakil? Aku ngono iki ya satemene ya diutus Kanjeng Prabu supayane ngecek-ngecek pasukan praja nang kene iki supayane siap siaga nek sak wektu-wektu Kanjeng Prabu nitahna sedaya prajurit iki tetep awake dhewe kudu tetep siaga lho. Ya kepiye to? Aku iki ya satemene ya dikon perang ya ora patek iso mergo ya kepiye wis dudu keluwenku buta cakil. Ngene buta. Kalau ijo. Iya kepiye? Iki awam iki ya buta yeksa. Kudune ya tetep kok. Njaga harga dirine buta. Aja nganti awake dhewe iki kalah karo sing jenenge jalma menungso sing ngambakno ngancik ana ing kene iki, ya awake dhewe kudune siap siaga. Aja nganti gawe kurang ngresepi panahipun penggalipun Sang Prabu Dalem Yeksa Buta sing ngasta ana ing panguwasa ana ing kene iki. Ya piye meneh aku iki ya kepiye aku ora biasa perang lho Buta Cakil. Iya, ngene ya Buta. Buta kolor ijo. Iya kepiye? Awakmu iki kadhapuk dening pasukan ana ing praja. Prajane Yeksa Buta ana ing kene iki sak temene ngono, awakmu ya kudune siap siaga sak wayah-wayah. Kanjeng Prabu ngestakaken dawuh perang ya kudune awakmu ya tetep siap siaga. Kolor ijo. Nggih, siap-siap wae kula. Iya. Aku ya Buta Cakil. Ya bakale sing ngawat-ngawati awakmu. Yen ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Iya. Ngene Buta Cakil. Kepiye? Aku iki sak temene ya prajurit anyar. Tapi kan aku ya kudune entuk pangerten paweruh ngono. Buta Karijo. Iya kepiye? Awakmu yen sak temene ngono dadi praja. Dadi pasukane Buta Yeksa kang ana ing kene iki tetep duweni pangerten sing kudune iso ditampa. Yen kaya mengkono iku ya awake dhewe kudune siap siaga. Ya awake dhewe kudune iso bisa gawe Sang Prabu iki dadi bungah ngono. Siap, kula bakal siap. Ya wis, iki ngono. Saya tak sawang-sawang kaya ana jalma menungso ngambah ana ing kene iki. Ya, yen ngono bakal tak cegate kae. Di sana. Ana apa iki jandane? Aja sembarangan. Aku iki ngono sak temene ngono ya pasukane Bataya Buta Yeksa Buta. Kang duwene panguwasa ing kene iki ya sak temene Sang Prabu Dalem kang kuwasa. Ngene lho to Buta. Kepiye? Aku ngono sak temene ora duweni apa ta apa. Ora kepengin ganggu marang kerajaan ana kene iki ta Buta. Lah banjur kepiye? Ngene ta Buta. Sak temene ngono, aku iki sak temene ya arep duwe perlu sithik arep liwat-liwat kene. Gak bisa. Iki ngono ora entuk izin saka aku. Aku kang duweni panguwasa kene iki ya mergo entuk mandat saka Sang Prabu Dalem. Buta Cakil. Kepiye? Durung kok ngerti jenengku iku sapa sing ngerti. Sak temene ngono aku ya wis apal bentukanmu, Buta Cakil. Piye? Apal bentukanku? Iya. Aku sing tak temene ngono ya sing diarani salah suwijine Punakawan sing netepi. Manggon ana ing desa Karangkadempel, Buta Cakil. Mbah, ora ngurusi arek Karangkadempel arek ora, sing penting aku kudune iso gawe kowe sumingkir ana ing papan kene. Buta Cakil. Kepiye? Sak temene ngono, aku iki ya sak temene salah suwijine Punakawan sing duweni katigdayan sing ora iso dikira Buta Cakil. Buta Cakil kok omongi ngono. Aku ora babar blas ora duweni babar blas. Ora geter gigrik, ora duweni keweden saka apa wae yen trimo dapuramu. Buta Cakil. Kepiye? Sak temene ngono aku ya netepi dawuhipun Kanjeng Rama. Yen aku entuk mandat tugas, ndelalah. Tugasku ing kidina liwat ana ing kene iki Buta Cakil. Lah terus banjur kepiye? Ya sing tak jaluk pangertenmu. Ngertenono yen iki ngono, bumi panguasane ya tetep isih melu sak wetengene
karang kadempel. Ya, pancen niku ya menurut kawasanmu. Tapi menurut Kanjeng Prabu Yeksa Buta Pangwasa nang kene iki wis klebu ngambah ngancik ing bangsa Buta Yeksa. Yen awam ora gelem sumingkir saka papan kene ya ora wurung. Aku kang gawe kowe bali ana ing papan kene. Sumingkir ana ing adol. Buta Cagil, kepiye? Yen ta rasa-rasake omonganmu sangsaya ora penak. Maksude kepiye? Ngene Buta Cagil. Aku ngono satemene ya ora duweni apa-apa. Ora kepengin ganggu awakmu lan sak bolo kancamu Yeksa Buta. Aku ngono satemene, mau kepengin lewat sedina. Ora peduli. Arep lewat arep pola, tapi iki ngono kawasane Yeksa Buta. Emang apel apa? Para Pandhawa. Iki ngono ndaraku. Ya tentunya aku arep bali ngawasi para Pandhawa. Pandhawa. Iya Buta Cagil. Ora urusan arep maringi Pandhawa, arep ora aku ya kepengin gawe kowe semingkir ana papan kene. Buta Cagil. Kepiye? Sadurunge kedawan-dawan lakumu, alung tak peneng ngerti, alung balik saka papan panggonanmu. Tapi bisa. Yen kowe kepengin ora pecat nyawamu saka ragamu. Yen ora kepengin nyesel ngurimu karo sing jengene ngadapi Buta Cagil salah sujining pasukan Bata Yeksa kang ana ing jumeneng ana kene iki ya tentune aku kene iso sumingkirake awakmu. Buta Cagil, kepiye? Yen awakmu kepengin jajal kesektanku, ya monggo. Terima awakmu. Maju wae.